Kowe kudu iso merdekne lho, anom dijo kanggo iso. Pak Julian men iso. Niken Salindri. Niki niate rene nglipur masyarakat Karanganyar. Ken napa mawon purun. Artinya nyanyi. Iya. Saiki lagi dadi kembang lambe. Wah, sing penting ora kembang amben ya. Ya ora. Kembang lambe, tempete diomongne ning endi-endi lho. Heeh. Terus Lindu iki getarane kalah karo suarane iki. Wah, saking dasate ya. Heeh. Ndri. Ewang ngono to, Nduk. Ndri iki aku urung tekan pelajaran Ndri aku. Ndri apa? Ndri apa, Nduk? NDRY. Apa kuwi? Loh, lah ya Ndri. Ndri wero keceklok perurup. Kowe aja mumetke wong tua lho, kowe. Lah timbangane Ndri ndak iso. Drias. Jare sampean pinter lho, tuwek lho. Uteke luwe mletik lho. Kan. Wis Timbangan. Kowe lek nyeluk garenge iki piye? Mbah. Lah. Anu lingguh wae. Aku anggar kepethuk. Ndak masa ya arep tak celuk Kakang Mas, ya ndak pantes. Mah toh. Oh mau gepeng. Omi harusnya beruang. Gagah perkosa. Tak kandhake gareng gepeng lho kowe. Ngono gareng iki gareng gepeng wis ana dhewe kok. Gareng jangan melihat fisik. Iya ndak melihat fisik kok Om, tapi kok ini omnya kok udah kisut. Ora iso golek penyanyi liya, Mas. Ora iso, wong sing dikersakne Pak Bupati Niken Salindri kok. Wong sampean ndak iso ngartekne Ndri kok, apa mau sampean iso ngartekne Ndri Asmoro. Ndri Asmoro kamu membuat kecintaan pada pemirsa pada malam hari ini. Jadi kedatanganmu sudah dinanti-nanti. Niken Salindri ta wau. Ya. Sampeyan iso merdekne gareng ora? Dimas. Dimase lho. Dimas. Ngarepe nek Dimase lho. Heeh. Pumrite Dimas Niken Salindri. Asine nek ngarepe neh Dimas. Dimas iki dino saiki isih sekolah ana ing SMA. Ya ora, Mas SMA to. Masmu saiki ganti sapa meneh? Kocor aku ora melu-melu lho kan. Biyen Mas Blessing. Nek saiki wis Mas Asli. Ora, aku ora takon perhiasan kok. Lah ya Mas to. Mas saiki sapa? Mas Gareng. Gareng Semarang. Aku entuk kowe nyupetke nyawa apa? Aku mlaku ning supermarket karo iki sawang wong ngono ning ndas cekut. Lah ngopo? Lah iki kaya ngene jejer kaya ngene iki padha wae rembulan dirembeti tekek to, Mas. Ya ora to, sampean jejer aku ki kaya mbah karo putune. Terus ora ya dinggep pasangan ngono ya ora. Lah lho tekno kuwi ditakoni Mas saiki sapa ora ngaku. Ya ndak duwe Mas kok saiki, ndak duwe pacar. Pak Yuliatmono ki duwe putra lho. Kira-kira kowe dipundhut putra mati. Garek umure piro, Pak De? Lho sampean kagungan garwa kok ngawur. Wis rabi masa aku dadi bojone keloro lek ya gelem to aku. Lah kok ya gelem? Ya mah maksude. Iki wis sing gender iki. Ah mah. Iki mayar lho, iki kek suket priting kuwi. Patake wedhus. Ki wis senenge ra umum lho. Jenenge sapa ngerti ora sing gender? Sapa? Freddy. Heeh. Sing jenenge kono dhewe no jare jenenge Freddy. Heeh. Freddie Mercury. Lah Mercury iki kudune putih, lah iki ireng kok. Lho lah kuwi maune ning kene kena srengenge kok. Kerep sapa mall. Dadi waduh, saiki umurmu pira to, Nduk? Kok wis gedhe? Saniki 16. 16 tahun. Nggih. Kepethuk Mbak Gareng biyen umur pira? Umur 8 tahun. Pertama kali munggah panggung iki ngomong aku. Wah iya. Loh, ya ndak. Sadurunge sampean iki sing ngomong ya malah Pak Kangko sik lho. Iya ning kuwi sing ngongkon aku. Alah. Ngaku-ngaku pansos. Pansos. Lah, aku kalah, aku bengi kalah. Karo iki karo kowe bengi iki kalah. Pokoke rokok sak pak. Iya. Lah iki mbiyen aku wis sapa Kediri, saka Blitar iki jek
Sakmene saiki dadi sakmene gedene kok. Lah ya apa ajek semene mangi Lah, iya. uncak to piye. Kaya ini luar sik biasa. iki tendok titip. Heeh. Angko mbok udut kok aja kene wae. Sik Aja kono. bojone sing gelem. Niken. Nggih. Iki wis dinteni piyai sakmene terutama panjenenganipun Bapak Yulat arep matur apa? Matur sembah nuwun kagem Bapak Yuliat Atmono. Yuliatmono dan juga masyarakat di Pak De. Karanganyar. Karanganyar Solo sampun nimbali niken salindri Ki Anom Dwijo Kangka sarombongan matur sembah nuwun. Sampeyan melok grupe sapa? Aku pocokan. Wes. Matur sembah nuwun kagem Bapak Yuli. Ucapan anu Nduk ulang tahun beliau. Oh, ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semakin bertambahnya umur, mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Sing penting sehat selamat wilujeng awet leh momong anak putune. Amin. Nah, iki Cerdase kaya ngono lho. iki dungane bocah sing urung kakean dosa ki mandi. Oh iya. Mergo- Nek dungane wong sinten-sinten iki Lah iki ndongake awake dhewe ora mandi kok. Ndongake wong liya. Ya, sampe ndek mau ndongakne Pak Yuliana berarti gak mandi. Lho aku ora ndongake aku matur kok. Oh. Matur ki secara tidak langsung ya ndongake ning ora semata-mata ndongake. Ning aku ya ndongakne karo sampean ya Pak De. Ah, piye-piye, Nduk? Mugi sampeyan iki panjang yuswanipun. Amin, ya Allah, amin. Ngene iki makme sing akeh. Ben ora dikira gareng apa tipes. Gareng tipes. Rumangsamu sapi po sabone tipes ki. Tipes sih maksudnya sampean kurang gizi lho iki. gizi buruk kuwi kan wi. Tambah aku lho deloken daging nek beda. Sik dadi yen awake kuru berarti lara-laranen. Heeh. Burung karuan. Rumah sakit ki lho wong lemu akeh. Hobi kelemon obesitas. Nah, berarti tidak harus yang kuru yang pesakitan. Loh, tapi kan aku ndongakne sampean, aku kan gak berharap sampean sakit. Kan aku gur ngomong koyo. Oh, mulane ya angel ya. Heeh. Mula angel entuk jodoh angel bocah iki. Lah ngopo? Omong kita halus ning matane tajem bocah iki. Iya. Iki aja ngono to. Kowe iki tenan, kowe iki tak gonta-gonta supaya dadi seniwati sing dedaya. Kowe kudu ndang duwe sisian. Mah, Mergo akeh codot-codot sing do ngeten. ya codot-codot kan iso garek di gua to. Nyapa lho jajal nggih sisian bareng. Kowe ora Sisian ki apa? kowe ora ngene lho. Jalanilah hidup sesuai dengan usiamu. Wancine kowe pacaran. Kowe Lah, pacaran itu kalau sudah lulus SMA. dengaren kok bener kowe. Aku garek kulina disakiti lho. Maleh. Wes iki jujur nek Pengakuan bocah kuwi. mulai dhek jomblo saiki wis pokoke lepas, pokoke berkesenian, mengibarkan sayap, ya toh cita-citane digayuh, nyenengke wong tuwa, nyenengke wong pirang-pirang ya. Het. Nggih. Nah, Tapi ini berlian yang masih bisa digosok lebih mencorong lagi. Amin, Wis pangestune Pak De. Wis berlian sing luar biasa bocah iki. Pangestune Pak De. Anu, kowe kok iso nyuwara apik men iki turun sapa? Mungkin masyarakat atau penonton malam hari ini ingin tahu, kowe iso nyuwara nembang becik iki turunane sapa, Nduk? Turunane orang tua. Bapak apa ibu? Bapak. Bapakmu ki apa ya seniman? Nggih, sami kalih Om Kangko, Pak. Dalang. Nggih, Anu, dalang sapa? degleng. Ngapa ya kok dong guyu ya? Lho, degleng kuwi edan. miring. Heeh. Iya. Lho iya. Oh, ora apa-apa. Ning ora apa-apa kalau itu nama kepopuleran ya disandang ora masalah. Emang bapakku ki gendeng. Bojo sebelum bapak kok digedeng-gedenge. Gendeng akan keseniannya. Makanya ngurun anak pinter kaya ngene iki. Gendeng akan apa jenenge tirakat. Ngono lho, Pak De. Ora terus gendeng sinteng ngono ora. Tirakat iki tegese tirakat. Tirakat iki gelem melek bengi, gelem soro masa mudane, terus gelem munggah, gelem bertapa demi anak-anake ngono lho Pak De. Oh, dadi ngloro awak supaya anake mukti, pinter, buktine kebukti. Iya.
Pinter tenan iki bocah iki pinter tenan. Heeh. Iki swara apa wis dilakoni kabeh kok. Suara apa jajal? Oh, nyuarani tanggane kowe nganti do minggat kok. Ya, kowe tak lem pokoke bengi iki. Ya ta? Suwun ya, Pak. Ya, aja lali engko rokoke ya. Ya, sama nak ganteng men ta. Alah, mesti ngono kowe. Ganteng lek ora jajar aku. Jajar wedhus. Ayo nyanyi, Pak De. Sing penyanyi kowe kok ngejak aku nyanyi. Agen bawa ku sampean sing mendampingi. Nek enek salahe sama sing benerke selaku dadi senior. Oke. Keo. Apa diaturke penjane Pak Haji Juliat Monono Cahyu. Apa, Dok? Nggih, napa niki bawane? Nah niki pamundhute wonten. Nah pamundhut neta. Oh, iki aku mau dititipi salam. Salam saking PWKT Batam Romo. Nggih, sampun dipun aturaken kula. Nggih, PWKT. Assalamualaikum Batam. Bapak Suyoto Atmo Prabowo SPD MM Ketua Umum Relawan Maju Tak Gentar Wonogiri. Nyuwun podang kuning kalian tombok kangen dipun jaipongaken. Nggih, katur dumateng Bapak Dr. Andes Hadi Julian Mono SHMM kanthi atur sugeng ambal warsa mugi tansah pinaringan sehat, murah rezeki saha panjang yuswa kanthi Amin. barokah amin. Nggih, iki podang kuning karo anu no. Ayo sing arep maturke sing endi manut. Podang kuning? Podang kuning. Nggih. Ya, heeh. Eneng duwite, Nduk. Kan eneng duwite. Mboten, Pak, mboten, Pak. Lho iki lah sing nembang awakmu aku kok dosa lek nganti nopo wong sing lakoni lagu kuwi awakmu Ya. Tanpa nono jikuken iki lak ana kotak masjid ngene. Ya. Tapi engko lek medun balekke ya. Lho kan sebagai bukti di atas panggung. Kowe ketoke ayu, petungmu koyo Bang Titil. Ya men anake wong Cina iki kudu nganu. Cina. Kudu Ya medhit. bener. Lek dibawani nduk sayang. Heeh. Nadyan ngono kae. Nadyan wujud temong paksi. Ini juga permintaan dari Pak Lurah Jati nggih. Sing dalu Mas Kangkong nggih nderek bingah mangayu bagyo ambal warsa. Nggih. Kaping 58 Bapak Bupati Sepuh, Bapak Dr. Jadi Juliat Mono nggih panjang umur sehat selalu, request podang kuning nggih. Iki uga bundamu ya mirsani Nduk Cahyu. Nggih, Bunda Santi. Santi. Nah, ya, Mas. Aku biyen kok ya kesusu lahir napa? Halo ya. Sinten saiki ayu-ayu ngene. Lah iya. Disiken nek mulai lahir. Heeh, kasihan. Nyapa ya lek emange laire bareng. Lho lah ya kan Sampeyan selevel gelem ya laire bareng mbek aku ning rahime ibuku. Kembar no kita malian. mau sumuk. Sak weteng wong loro sumuk. Sumuk. Angger dileboni sekak gelem aku. Lah terus Ning jero sekak. Ning tenan suarane luar biasa. Banter bantas. Tur iki medina ora tau leren lho. Hah? Suarane kok yo iso utuh kaya ngono ya. Jamune apa ta, Nak Cahyu? Lho kula mawon nggih gumun kok. Lho, iya ta ki. Sing lakoni dhewe yang gumun. Lah niki wae kula sakit asine minum antangin terus. Niki Ah. santene kan telas ta asine, Pak. Kaya ngono ki entek. Heeh. Lho Habis. kepiye to ki lagi kan? Engko entenana metitku. Kok nek mesti kesleo. Oh, ada saya, jangan khawatir. Saya sebagai dewa penolongmu dikala kamu sengsara. Alah. Berpelukan. Mah, ki di streaming kok bojoku nonton dah. Nyapa lho bojone sampean lho wis tak anggap mbahku dhewe yo an. Oh, entok to mbae meluk karo putune ya entok to. Entuk lho. Saiki ki akeh lho peristiwa baik gelem karo cah nom iki akeh. Heeh, Mbak Sugiono ya. Lah kan berarti mbae sing ragas. Heeh. Yo sing nom kuwi sing gragas. Lah kan aku emah. Oh, mah ta? Emah. Oh ya, yang ngono aku sing nyedak. Akeh wong sing kepengin. Iya.
Ambune sampean kok nganu ya, Dik? Kewecut. Sangit to. Mau dadane cedak kompor kok, Nduk. Remason. Geliga remason. Koyok. GPU. Ora aku ki gareng apa tukang pijet. Halo manis nyang Iki lho. Halo. Ati ibumu lho. Ibumu WA karo Pak Kangko. Kula nggih mirsani saking griya streaming. Ibu. Ya Allah, niki ibuku lho. Ibumu. Ibu Wiwin. Iya Bu Wiwin. Ya ampun. Ya ampun, disapa dulu dong, disapa dulu. Sapanan kan anake. Nduk, Ibu kandung. ibu kan Ibu kan. Delok. Bang wis nagih lho. Iya toh. Lho, iki aku ora guyon ora anu iki tenanan iki. Kebanggaan seorang ibu ketika anaknya tampil dan dilihat oleh orang banyak. Iki wong tua bangga ibu iki. Ibu iki. Oh. Iki kula ningali saking streaming. Lho ya niki disawang ditonton ibune seneng. Seneng. Aku tonton bojoku malah sedih lho. Lah apa? Ora iso bebas toh. Oh, kok ora perkara bebas malah diculke. Engko mesti tekan omah sesuk-esuk ki ndi? Ngono. Dana. Salam hormat karo Bu Wiwin sing nglairke Nduk Niken luar biasa. Sugeng midhangetaken swantenipun Kang Putra. Iki lho. Salam ibumu to, Nduk. Nggih, sugeng dalu, Mama. Mama. Iya no. Gimana sih? Oh. Lu mah. Lah anu Mbah Gareng iki lek nyeluk bojone ya Mah. Mah. Lah Katimah jenenge. Oh, tenan kok. Aku tau ndang mai jawabane ra enak. Mah, Mama rene ora ngekeki dit kok Mama. Minggat to. Lek tenan, tapi ya zaman sekarang itu sudah logis kalau anak seperti dia manggil Mama. Iya, Mama sedang hamil. Oh iya. 6 bulan, makanya ndak bisa ikut. Oh, sing biasanya ngawal dadi ra iso ngawal. Iya. Ya didoakan semoga sehat selalu, Mama. Maafkan Niken ndak bisa pulang seminggu ini karena Niken masih bekerja. Waduh, ya ngono anake. Wong tuwa ini sing omah ora banggane ranjama. Asine mamah kuwi kangen lho dembe aku iki. Lho aja meneh kok mamahmu aku kangen kok. Mosok ta? Kangen karo Niken? Hah? Cium sik nek. Aja dagangan di dagangan. Iki rusak kabeh. Napa lho wajahe sampean celonenge putih gek ra padha lho iki ra matching lho karo kulite sampean iki. Kudune ngene iki wedake iki sing padha karo kulit. Ya terus awak putih kabeh kok dareki kebo Surama kebo putih iki lho wong. Tenan, aku kangen suaramu. Lanjutkan. Tekan ngendi mau? Apa ki? Dundungan apa ki? Iki lho enek surat. Wong karo bojone kono kene kok surat-suratan ngopo to kowe? Yo kak lek WA kan iki nggih maca WA liyane. Pa, I love you. I love you too. Ora. Ketok yo Kangko muni I love you ngono kok tahayul. Ngerti lek aku ora tau iso harmoni apa jenenge romantis karo bojoku. Ora iso aku romantis, butuhe yo ora iso kok. Oh, aku kaya wis tau critani bojomu kok. Piye? Nduk, bojomu kae njaluk piye? Ayo ngono kae Mas, teko mlebu kamar. Ayo, njuk. Ngono kae. Ya gelem ki ya. Ya buktine dadi telu ya. Heeh, iya. Iki sing jenenge bojo setia. Sok golek bojo tipene kaya Mas Kangko. Nggih. Setia. Setia. Reksona setia setiap saat. Wah, lho piye to? Aku lek sing dituntun Mas Gareng. Kuwi enek piwulangane wong Jawa dhisik. Jika kamu di jalan melihat orang cantik, kamu langsung pulang, pandang istrimu. Nah, aku tahu praktekke ning ngendi Singosaren iki nek wong ayu setengah Cina, cantik. Aku kelingan tembung kuwi. Langsung aku ke Singosaren, balik ning omah, tak sawang bojoku. Jebule ayu sing ning Singosaren mau. Piye to, Pak? Ya tenan jujur kok. Jujur ki ya ento. Aku ngono kuwi nek pama dadi budui. Aku pama dadi budui ngono kuwi ngadeg langsung malah krek tenan. Tenan pancen. Sakit hatinya sebagai omonganmu wanita. kaya ngono ki sithik ning padha.
Lah piye wong yo ayu tenan kok nek sing Pancen wong lanang-lanang ki ngono ya penyakite mata keranjang. Sama semuanya itu sama-sama menyakitkan hati. Tidak, kalau wanita itu cukup satu. Jadi kalau lelaki itu pasti senengnya bukan hanya di istri saja, pasti ada yang lainnya. Beda kalau sama istri itu kalau tanpa suami itu tidak bisa hidup. Dong ora. Keliru. Suami bojone keliru. Terus jarene istrinya itu minta-minta uang. Ya jelas. Istri tanpa suami nggak bisa hidup. Loh, justru suami tanpa istri ora iso tangi. Suami tanpa istri. Urung gadok kowe. Radong, dhek bingung. Urung dong. Aku kan sekarang sudah pegangan hidup. Iya. Pegangan hidup ya, Pak? Yo, kalau nggak dipegang nggak hidup apa? Apanya? Yo wis nembango meneh. Nembango meneh. Wis. Cah pinter biasanya ora ngerti takon terus lho kene kan. Cah cerdas kok. Ora. Kudu iso nyetok. Mengko tak WA ya. Mah. Iku ngopo ta bocah iki? Melarat Pak De. Sok meneh dipaku. Ya masa ngarep dipaku sak bokonge terus nek ngengek piye? Ya kaya ngono kuwi lho. Ayo Freddy, pirang? Nonanung goleki si podang pita Mas tak dudui ngopo? Pembunangmu sing cekel bunang ki lho. Ngopo? Lho nonton nikah iki karo Songgowang iki mesti pikirane kaya ngopo ki. Iya. Iki kalau bayangke ya. Anjir bener kok. Rasa dipikir banget stroke le. Iya. Aku ya mau demak-demak tok. Iba bunga ing Aja meneh kok pengrawitku sing kedanan karo Niken. Mas Gareng, Sinten? Anakku ragil lho, Adika iki lho. Iki yo kedanan karo Niken ndak umum. Iki? Iya. Oh iya ta Le? Kowe seneng karo Mbak Niken? Seneng to, Mbak Niken. Arep duet karo Mbak Niken, lagune apa? Mentu wedokan. Weh, ngomong wedokan. Isi no, aku nanti mau duet sama Mbak Niken. Wow lho, sampun nangis. Nangis piye? Nangis teng ngisor nuwun kalih kula teng mriki. Lah iya, domonge mbuh nang tuwek. Lanang wedok kedanan kabeh. Sore wis diandan mlitit nganggo blangkon kacamata ireng jan kaya pawang udan lho. Iya. Jan anakku iso kedanan karo Niken Salindri ya. Iya. Ya kok kowe nek sing kedanan lagi ya kok. Oh. Sehat. Ya. Oh, sakit. Nano ya. Bar diujat terus lara. Sopo? Lah nggih. Lah ya. Mboten ngertos. Enak bar diujat terus lara ngenes, darah tinggi gitu. Ora mangkat. Gantine enek anu sapa jenenge kan? Sinten? Gantine kalau jenenge Dinglu kae lho, Ria kae. Nah, ora iso noleh, mergo gulune dipantek karo nggon tengah. Nyanding bisa dadi tombo
yang kedua digarap Samboyo, ciri khasnya Niken Salindri saka Kediri Ken. Betul. Muncul di alun-alun Karanganyar. Ayo Pak De. Ya. Kudu iso ngladeni jogete Salindri lho. Oh iya. Sampeyan dadi celeng apa dadi barengan? Jaran apa? Celeng. Ditumpaki ra? Ndak. Hah? Enggak ditumpaki didoni. Oh, jaran didoni. Ya ditumpaki kok. Guys, penggemar-penggemarmu luar biasa dorawo kabeh iki Mbak Niken. Nggih, alhamdulillah. Ya, apa jenenge penggemarmu jenenge Sanidi apa? Sanidi. Sanidi Mbak sapa mung Solo ki Mbak Ket sore ketemu karo aku. Sanidi apa? Sanidi itu sahabat Niken Salindri. Nih itu Mbak Rini Solo ki. Agni. Ya. Wah, penggemarmu tekan ngendi-ngendi ya, Ken? Aja tekon Agni apa? Apa kuwi? Wis ayo, Pak. Ya. Oh, apa rasa? Kok naruh dhewe, Bro? Wong tuwek lah sah melu-melu. Dosing. Iki urusane cah nom ya kan ya. Wong tuwek ora kentek melu-melu. Aku ora melu-melu kok. Aku melu-melu dhewe dihujat aku kok. Aku ora melu aku tinggalan besok. Ya. Yo, kaya apa? Digarap langsung dangdut. Yang kedua, digarap Samboyo Putra. Yuk. dari Taiwan. Terima kasih.
Penampilan Niken Salindri selama ini bersama Dwijo Laras Indonesia yang paling dahsyat adalah malam hari ini di alun-alun Karanganyar. Tepuk tangan. Luar biasa. Dahsyat sekali. Nganggo korban. Korbannya siapa? Dadak merak kerdus tak cokot ana dombudel iku. Dipangan sisan. Wong dadi iki jare wesi kolu. Itu cangkemnya terluka. Wong Laras cangkem-cangkem ki. Enggak kan aku enggak bilang cangkemmu. Makane aku tak cokot tak cerkit-cerkit apa itu bulan ana dombudel. Ampun. Kok enggak kelek ya? Lagi iki lho sinjal kok sego-sego untung nganggo dombudel. Biasanya nganggo linggis kak. Palihat ngono, palihat ngono. Jatuh tindak ini. Oh nggih Bapak, mboten ngirangi kamardikan Bapak. Keparenga pinarak jumeneng wonten mriki. Aduh. Alhamdulillah. Mas Bondan, terima kasih amplopnya luar biasa. Terima kasih. 10.000 penonton di YouTube Dwijo Laras Indonesia.
mon sikarate Bapak Halo Pak. Ye sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Matur nuwun sampun kersa pinarak wonten ing alun-alun Kabupaten Karanganyar. Nggih. Derek ndedonga mugi-mugi Mbak Niken Salindri menjadi sukses, amin Amin. menjadi kebanggaan bangsa kita untuk Amin. terus melestarikan budaya, amin juga diviralkan menjadi inspirasi generasi leres Rama muda. leres Sapa meneh sing bakal neruske perjuangan kebudayaan kalau bukan generasi-generasi Amin. kados Mbak Niken. Nggih, Rama. Matur nuwun sampun kersa pinarak Karanganyar, karena siapapun yang tampil di bumi Karanganyar ngaten biasanya karirnya luar biasa, leres nggih leres menasional, dan bahkan nanti digemari tidak hanya dalam negeri juga luar negeri. leres Rama Jadi matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun Mas Injih Bapak. Dwijo Kangko sedaya mawon atas nami pribadi keluarga nderek ngaturaken panuwun Nggih. Pak PJ Bupati, matur nuwun, kanca-kanca matur nuwun, relasi-relasi matur nuwun, sesepuh pinispuh tidak bisa kami sebut satu persatu. Rasa syukur, rasa haru, rasa bangga saya pada malam hari ini saestu mugi-mugi dados berkah untuk Karanganyar. amin Sepeda malih matur nuwun. Nuwun sewu Rama, menawi pikantuk tanglet ing ambal warsa taun menika Bapa kok nggelar ringgit wacucal wonten mriki nika anu wonten penggalih menapa ingkang wigati menapa? Kula namung remen mawon wayang tuku remen. Nggih. Baik selama 10 tahun kalau wingi ugi setiap tahun kita wayangan. Nggih. Setiap tanggal 7 November insyaallah mangke Pak PJ sudah matur juga digelar wayangan, juga hari wayang nasional, Leres. wayang dunia. Kaleres menika mirunggan pun dangu saya dengan Mas Anom niki. Ya wis wayangan bareng-bareng semua saja hadir tanpa diundang, bareng-bareng melumpuk, seneng-seneng terus kita jaga, kita uri-uri Nggih. kebudayaan kados wayangan dalu menika. Kula midanget Raos menika syukur. pancen kagem masyarakat ing Karanganyar mriki Rama. Semuanya masyarakat tidak pilih-pilih, wis sing seneng melumpuk bareng-bareng. Amin, amin. Kita syukur ndonga bareng untuk Karanganyar. Amin. Bukan untuk saya tapi untuk Karanganyar. Mau momentumnya pas ulang tahun. Ngaten, nggih. Mboten ulang tahun, ulang tanggal nih. Nah. Yes, setuju karo aku. Siap. Ulang tanggal belum matur nuwun. Nggih. Sepindah malih atas nama pribadi saya bersyukur matur nuwun sedaya panjenengan warga masyarakat Karanganyar, insyaallah sampun dipercaya kembali, insyaallah pada saatnya nanti mengabdi di DPR RI, semua kita curahkan untuk kemajuan Kabupaten Karanganyar. Amin. Amin. Tidak terkecuali. Ugi wonten dalu ingkang sae menika wonten ulang tahun kula ingkang sampun umur 58 tahun. 58. Niku nek eselon 3 niku pancen pun pensiun. Nggih. Nah, di Pak Kepala Dinas-dinas nek Pak Camat, Pak Kabit usia 58 pun pensiun niku Leres. termasuk pun pensiunan. Nggih. Dalu menika namung nyuwun donga pangestu Bapak Ibu, kula kepengin perjuangan Karanganyar menjadi lebih baik lagi. Amin. Nyuwun pangestunipun dalu menika saya anak Kungger Ilyas
Akbar Al-Madani Juliatmono ben teruske perjuanganku. Amin. Bupati Kabupaten Karanganyar. Kaleres dinten ingkang sae menika Nggih. tidak disengaja, tidak direncanakan. Hari ini jam 2 siang kalau mau Ilyas sudah mendapatkan rekomendasi dari Partai Golkar Pusat. Amin. Tepuk tangan buat Pak Ilyas. Berpasangan dengan Mas Insinyur Haji Triharyadi, Ketua Partai Demokrat Kabupaten Karanganyar. Amin. Kula nyuwun sengkuyunganipun mugi-mugi Pilkada Kabupaten Karanganyar tanggal 27 November mangke mugi Allah paring ridho. Amin. Perjuangan untuk kemajuan Karanganyar saya pengestoni, saya dungake Ilyas Triharyadi menjadi calon bupati, wakil bupati Kabupaten Karanganyar. Lalu mantar daluna titip Bapak Ibu, ini semata-mata untuk pengabdian kemajuan di Karanganyar. Bocah niku tidak kita paksa, tidak kita apa namanya dikte, tapi sudah mengambil bagian pengabdian, pengen memajukan Karanganyar. Amin. Nggih. Wah. Ikhlas dan insyaallah saya ikut menjaganya, mengawalnya dengan baik. Dan sekolahnya juga di ilmu sosial politik, ilmu pas. pemerintahan Nggih, di pas. UGM, sehingga ilmunya memang jurusannya ke sana. Asmanipun sinten kalau Ilyas Akbar Al-Madani Juliatmono, anak kula mung sitok niku to. Nggih, Bapak nggih aku anggar krungu swara Akbar ngoten niku Mak Pridin. Nggih, mak prinding ngono ya. Rigen. Akbar itu maha besar. Iya, aku langsung matur. Allahu Akbar. Bar. Aku ya langsung merinding ngono. Nuwun sewu Bapak, nika gegojengan sawetawis namung nuwun sewu nika kalawa requestipun ingkang sami rawuh mboten ketang sak krempiengan Bapak keparenga nyekal. Anu nuwun sewu Bapak. Anu Mas Ilyas rawuh sakmenika. Sampun nyuwun pamit kula wau. Oh, ngoten. Rek ibuke kan pun dalu. Mas Ilyas wis kondur ki sing ana Mas Akbar. Nggih, sepeda malih Bapak Nggih. Ibu. Saestu nyuwun donga pangestu, nyuwun titip agar kemajuan, kesinambungan menuju Karanganyar sejahtera, Nggih. Karanganyar emas 2045 melalui program Karanganyar yang maju, Amin. kompetitif dan harmoni untuk kita semuanya. Nggih. Anu mawon, Nggih, Desudi Rama. bawa apa kayak caping gunung. Caping gunung. Oh, nggih. Mengke sing jegleng Mas Gareng, anu Pak niku, Oh, lagi nggih. sregep-sregep jegleng niku. Oke, Nggih. kalau Nggih. Mbak. Mumpung Mbak. dangu mboten kepake niken lho, Pak. Nggih. Lho, bapake jengleng. Oh, ora no, joglang bapak sing ana kowe kok. Ya. Saben Saben bengi nyawang konang. Cocok Pak niki. Jengleng ingkang ngendangi Mas Widodo Nirhing Sambikala. Sing nom dadi Sing, banter. niki dosen niku Bapak. dosen Sing kendang niku dosen isi niki Jakarta. niki ingkang geder Freddie Mercury Pak.
Mboten Freddy ABC. Niki nom-nom kabeh lho nggih, luar biasa ya. Nggih. Oh, Ini iya, karya kita Karanganyar, kita ikut bangga ya. Nah streaming itu bisa ditonton dari belahan Bumi utara. negara-negara lain karena biaya Karanganyar itu ada di negara-negara lain banyak sekali. Ya, ini malam hari ini pecah rekor penonton di YouTube itu 10.000 pasang mata, Bapak. Tepuk tangan buat Karanganyar. Semuanya, ya. Yang ada di TikTok 8.000 penonton. Nah, Karanganyar mendunia. mendunia, Pak. Gunung Lawu mendunia. Amin. Terus piye? Iya, Mama. Yen memajang mung karo janur kuning Ketake kok susah to, Lah ya gara-gara ngomongne jeneng kuwi mau dadi jeneng susah, Dek. sapa? Ora lho garae wis tuwek terus piye arep ngimbangi. Napase ra kuat ya kan ya. Justru kudune aku sing Ayo wis aku gendongen nek. Oh ya prei. Lah iya, Oh kok meneng salah kok kon gendong plus salah nek. Jaluke sampean apa ye? Oh. Turuti. aku njaluke mangan taye ya. Gilane. Monggo Pak. kembang wae weton gunung Sapa? Mbok pentelengi ya tak gua. Ngene-ngene sapa? Hah? Sing mbok ngene-ngene. Anu cah pinggir kali ngono. Pacitan sarwi Bapak menika pikantuk WhatsApp saking relawan panjenengan. Minta lagu LDR untuk Pak Julian Mono, semoga panjang umur, sukses selalu dari Bondan Gemoy. Oh, apa LDR? LDR. Ya matur nuwun nih Mas Bondan Rawuh. Rawuh. Mas Bayu Girawo nggih. Mas Bayu Rawuh anggota DPR Nggih. provinsi. Siap, Mas Bondan, sugeng lenggah Mas Bondan. Kula nggih titip Nggih. Gubernur Jawa Tengah insyaallah Pak Komjen Ahmad Lutfi. Wah, yang kemarin Kapolda Jawa Tengah ini di Kementerian Perdagangan. Titip niku mau ya. Menika ugi saking Jakarta Bapak warga Karanganyar penjenengan Bunda Santi kirim salam kagem penjenengan Bapak Juliat Mono, semoga sehat selalu panjang umur. Amin. Amin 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 amin. Monggo lajeng Bapak. Panas Ora. panas sudan aling-aling Ya. capek gunung
pancen dalu menika komplit saestu Bapak. Kanca-kanca Dwija Laras niku balungane mon wonten pinten-pinten komplit sak omah kula beto mriki kabeh. Dobel-dobel. Balungan iki kula tetelan. Tetelan. Lah ngono balungan aku tetelan. Gen rusak gen semakin menyala ngono. Semarak. Nggih, Luar semarak. biasa. Dalu memang luar biasa, tampilannya auranya beda. Nggih, nggih. Luar biasa. Dwija Laras. keren ya. Tanggal 7 November siap menghibur lagi Pak di sini Oh Pak. siap. Nggih. Matur Pak Biji. Nggih. Pak PJ pun oke kok pun mantuk niku. Apa? Aku kosong. Ora nganggo dagelan. Pak, batal Pak PJ. Ora iso kuwi agenda setiap tahun dari dulu kok. Lah saya dari dulu ayo kon ngusulke kancane wae. Ya tahu oke. Angel. Nadyan wadon sarwi banyu bening. Oplos tepuk tangan buat Pak Haji Juliatmono luar biasa. Matur nuwun sepeda malih. Kula ugi ndongaken ingkang rawuh sedaya warga Karanganyar pinaringan ridho Allah Subhanahu wa taala. Panjang yuswanipun, guyub rukun, sempulur rezekinipun, Amin. ugi tansah pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih matur nuwun sedaya warga ageng masyarakat Kabupaten Karanganyar tansah mawantu-wantu nyuwun agenging samudra pangaksami mbok bilih kathah kirang lepatipun. Mugi-mugi sami-sami nyuwun untuk kebaikan Kabupaten Karanganyar. Monggo dilanjut matur Nggih, nuwun. matur sembah nuwun Rama. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Rama. Monggo caping gununge dilanjutke. Ya. Nah. Ndak. Langsung garap dangdut. Kene, Dok. Niken dikancani Bu Dwi terus Kene. Bu Dita karo Mayang Anjarsari. Yo, langsung dangdut. Yo Mas, Dwi Jolaras Indonesia. Yuk, dados. Nyanyi Dok. Bacaan Ani, salam untuk Indah Bakti Pratiwi, peternakan sapi omah lembu Ponorogo, yang nopang di Ponorogo, Pak Tobron. Mas
sing jaipong nganti double. Ayo tabuh bareng. Ayo tabuh bareng yo. Dirampak kendang jaipong rong style. Yo sing kompak. Nah. Wanggerane sing jegal-jegal tapuk manuk cangkeme yo. Rampak kendang. Yuk kaya apa? Masuk. Sokar bisa nyaman. Oke, guys. Liar tenang. Wah, Jan. Liar tenang. Wayangan kok kaya wong derep. Wayangan kok kaya wong derep. Lah iya, kanca-kanca nek kadung metu dayane, monggo iki wis bengi ora tau leren. Oh. Heeh. Wis jenenge iki orang kalau bermain seni semakin kesini tidak semakin lelah malah semakin semangat. Itu tanggung jawab seniman ketika sudah di panggung kaya prajurit maju ning peperangan. Totalitas. Iki Kesering. neng omah ki barang blas ora enek gorene kabeh. Oh iya toh. Iya. Iki gamelanmu kabeh to iki? Iya. Iki ditawake. Ora. Iku nyambut gawe ditawak. Lho mbok menawa ana sing seneng karo gamelanmu apa ya ora mbok dol. Ya ora apa-apa nek larang. Ora burung lah ya rega to. Pak Bondan kuwi anggota DPRD Nggih. Kabupaten Wonogiri. Nggih. Nyonya sik lenggah nyuwun LDR sing nembang kudu Niken Salindri. Oh nggih. Pak Budan nika mumpung wonten kula nggih nganu lho Pak, kula trah Wonogiri lho Pak. Alah Semarang kok Wonogiri. Mbahku, bapakku ki Ngadiraja Wonogiri, Pak. Wah, iya. Ponakanku akeh nang kono. Trah Wonogiri. Heeh. Anake wong mangan tiwul. Wah, ada ya. Mangan tiwul, Pak, apa jangane tempe, Heeh. kletusane gangsir. Kletusan kok gangsir. Lho memang ngono kok. Ora matil. Loh, maune iki ora masalah bareng 2 tahun rono meneh iki mletus siji ro biduren. Ini nanti pasti beliaunya Pak Haji Julian Muno sampai selesai Nggih. pasti lenggah mirsani. Nggih. Mula dadi Niken Salindri nek nggon Ibu Antok bengi iki khusus untuk Karanganyar sampai selesai goro-goro. Amin.